masih bersama Sekar Iromanya Indonesia dalam rangka acara halal bihalal FKPSB Kecamatan Selanggung Kabupaten Purworejo. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita Sugeng Mas Slamet nggih wilujeng ngantos telepon wangsuan. Iya, iya. Tobat-tobat kowe wanita keparang ora ngerti yen Bandung ananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya kang wis kondang duwe aji Bandawasa Roro jonggrang manut sun pundhuk garwa anak sewu iya jonggrang pamundhut tak